Halo, selamat sore Sugeng Santen. Semoga hari ini kabarnya baik dan sehat selalu untuk kita semua. Iki mau aku saka omah kebon. Terus iki lanjut neng gone Bu Win. Iki mau aku ditelepon Dek Wuri. Ae. Jarene arep dijak neng ndi, Dek? Kafe. Ndi to? Neng apa? Neng kafe. Kopi. Kopi. Neng kopi-kopi Harjo. Neng daerah Gotaan. Dadi iki aku karo Bu Win, karo Dek Wuri, karo putune kae melu kae Elang. Halo El. Hai. Kae putune Dek Wuri. Jadi kita berempat arep neng Harjo Cafe. Kita Harjo. Apa? Kopi Mbah Harjo. Oh, kopi Mbah Harjo. Aduh, laru meneh. Harjo. Udu kafe jebulane kopi Harjo kopi. Ora sitene kafe iki lur. Dadi neng kopine nggone Mbah Harjo anggotaan. Iki piye sih? Nang bener apa? Kafe Mbah Harjo. Oh, kafe Mbah Harjo. Kopi kafe Mbah Harjo lah mbolah pokoke engko tekan kono wae lah. Pokoke intine ya. Ya El, kayak mangkat El. Ye, berangkat. Aku bonceng sapa iki? Aku yo. Oh iya, karo Bu Win. Aku bonceng Bu Win. Piwat ndi iki? Ono yo, Bapak. Oh. Iki grupe karo simbok-simbok. Emak-emak. Emak-emak tua. Mak-mak. Oh, kayak no tulisannya apa kayak ini apa kayak jajal. Saya benar kayak kedai kopi Mbah Harjo. Nah, ge sebelah Polsek Panjatan. Kedai kopi Mbah Harjo 300 meter masuk ke dalam. Asik bener kui kedai kopi ora kafe ya Bu Win. Kedai Mbah Harjo kopi. Kedai kopi. Ah, Bu aku mau salah. Dimaafkan nek salah ki wong rapal soalnya. Cilik-cilik rego 1000 lho kae aku. Heeh ta. Rego 1000 tak tuku bibit tekan kedai kopi Mbah Harjo. Akhirnya. Akhirnya tekan. Oke. Kedai kopi Mbah Harjo. Thank you.
Saya kurang gudang karaoke. Oke, ini beberapa video. Tadi iki mau neng Kopi Mbah Harjo. Iki ceritanya kan kita mau iki mengarap nyanyi-nyanyi. Nah nyanyi-nyanyi iki kan otomatis nganggo kadang-kadang nganggo YouTube. Tadi ora tak lebokke. Iku ndak kena copyright, Lur. Iki Buin, iki gare aku karo Dek Uri. Nek Buin mau wis bali, mergane karang mau ki udang, udang deres ninggal kumbahan neng omah. Ibu-ibu sejati, Lur. Sehingga itu Mbak Jatuh. Mana? Tuh Mbak Jatuhnya. Tuh sing duwe. Makasih ya, saya. Kopi Harjo. Sama-sama. Pamit ya, Mbak. Yeah. Terima kasih banyak. Iya. Yeah. Iya. Yeah. Sebentar, Pak. Oke, arep mulai. Aduh, duh, kacamatane. Iki wis terang. Udane deres pol. Tadi ini mau nunggu terang, terus ini arep mulai. Rintik-rintik, sih rintik-rintik. Tapi wis lumayan, ora bakal klebus nek mulai. Apa? El, ayo El, nah di sandalmu El. Sapi ngandi? Hah? Elan. Di sandale ilang po? Kok ora ono e? Mana sandale? Elangi sandale mangke paling sur. Nang ndi, Dik? Sandale. Hah, mana satunya? Kok ditendang kok piye? Iki kan dulu. Ya, yo. Nang ndi kok iki? Oh. Kano? Sandal kok ketelingsut gitu ya. Neng di eh? Eh? Kemana ayo? Mau ditendang apa piye?
Endah nang ndi? Eh, ora ketok eh. Endi ya? Arep oleh malah sendale ilang iki. Ilang nang ndi, Dek? Iki sarannya mbak. Aku ya ora iso njongkok. Ora iso ndodok. Aduh, yalah. Lagi eh mana di situ? Oh, alah. Oke. Neng bisa kursi neng pojok. Oke. Saya pengen tindak ini. Bisa sini lagi ya, El? Oke. Parang-parang. Iya. Mbak, mangga-mangga. Iya, mumpung terang. Iya. Iya, mumpung terang soalnya berhutang dengan lali jaga kesehatan tetap prokes supaya negatif.